Music Entertainment Indonesia. Batang rasane ati kananda saling pilihan hanyalah aku kowe buka tresna Mas Ayu jajalo ojo saleh tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Siramu isih nyawiji Goyang Entertainment 2 Putra Rental Audio MK Lighting, terima kasih. Ada cantiknya Indonesia Mary Octavia. Ciro Luco Galas kowe sing sayang dalilo aku butuh kelangan Mas Musti kaneng ati dongoku Siti